Bismillahirrahmanirrahim. Royan Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam sakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ala inna rajabah sak temene wulan Rajab iki syahrullah, yaiku sahru wulane Gusti Allah. Faman sauma sapa sawan gelem poso minhu yauma idmanan wa ihtisaban, lamun sedina nglakoni poso krana ikhlas krana Gusti Allah taala, istaujaba alaihi ridwanallah akbari, mongko Gusti Allah ngecap dadi kawulane Gusti Allah, dadi hambane Gusti Allah. Pun poso dereng Pak? Pun de poso dereng Pak? Aku lo tanglet nih ular itu. Nah ini kesempatan jenengan terserah waktu nenek tanggal setunggal niku dereng poso, terserah panjenengan. Pokoke ular Rejab poso sedina. Nek jenengan ikhlas sedina wae poso ing ular Rejab, mongko jenengan dicap karo Gusti Allah dan dihambane kawulane Gusti Allah. Otomatis oleh ridhone Gusti Allah. Nek Gusti Allah ridho, insyaallah selamat dunia selamat akhirat. Allahumma amin. Poso sedina nyuwun sewu, pas kerjaane enteng, pas gak berat poso sedina. Nek saged ngoten. Saged Pak? Insyaallah sedina. Fadilah ngono dicap ditangeri ke Gusti Allah dadi hambane Gusti Allah. Nek gelem purun malih, waman utawi sapa saumal lamun poso salasan ayamin kelawan telung dino, yang jenengan longgar mari poso telung dino. Aufi min kulli bala'id dunya, mongko dislametno karo Gusti Allah saka bala'in dunya. Wa adzabal akhirah lan siksa neraka sami kalau nglakoni jenengan gak nglakoni salat sunah mboten napa-napa ning poso telung dina ijole niki. Nggih. Wal junudni lan dibebasno saka penyakit utawa gila. Sakniki kata tiyang gila mboten, Pak? Sakniki kata tiyang edan mboten? Edan jabatan, edan bondo, gila harta, gila jabatan, gila wanita. Kata mboten, Pak? Mana kok senyum Pak RT, gak men aku.